A Day in Mutiara. Kue ngerti kok Dika telung dina ora mlebu sekolah. Apa dheweke lara? Terakhir aku weruh Dika wingi awan nunggu mikir ing teras omahe. Nalika aku arep menyang toko cedhak omahe. Ora mungkin Dika kepleset. Bocahe sing sregep tangi sadurunge azan subuh. Mbok Dika lagi ana masalah, nanging ora gelem ngomong. Oh iya, aku kelingan. Telung dino kepukur sawise sekolah. Ibu kondo yang dheweke weruh Dika ing rumah sakit karo ibune. Apa iku di dino Dika ora mlebu sekolah? Saene pun menawi buta sekolah kita dolan mawon kangge ngertos kedadosan Dika. Waalaikumsalam. Kanca-kanca, ana apa? Kok dada ana kene? Wes mung arep mesthekake alesane kowe ora mlebu sekolah suwene 3 dina. Amarga awak dhewe ngerti yen kowe kuwi kanca sing paling sregep lan curiga yen kowe lagi duwe masalah. Becike kowe kondo, apa masalahmu sing sejatine, Cak? Ngapunten, sakderengipun rencang-rencang. Kula boten purun kandha amargi kula isin lan boten purun ngerepoti. Lan kula ora mlebu sekolah amargi ibuku gerah. Banjur sesuk awan awake dhewe numbasno obat lan vitamin kanggo ibu. Piye rencang-rencang? Iya setuju. Oke setuju. Oke setuju. Oke setuju. Ya wes re, aku wae sing budal nang apotek tuku obat lan vitamin. Matur nuwun kancaku, kowe kanca sejatiku. Ya wes yo Dik, aku lan kanca-kanca arep pamit dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.